bahasa Indonesia iso deh. Piye kaya wong Indonesia kok ya. Tenan ya. Sekedhik. Sekedhik. Nggih. Sekedhik niku bahasa Indonesiane Sedikit. sedikit. Sedikit demi sedikit lama-lama menjadi banyak. Kok banyak? Bukit. Pepatah lho sedikit demi sedikit menjadi bukit. Lah filosofi pepatah ini penting kok ya. Bukit itu apa cahayu? Bukit. Ayo, dipresani para bapak-bapak penggede lho iki. Bukit, bukit itu apa? Bukit itu apa? Bukit. Unduk-undukan itu loh. Kuwi wedi ya. Boten sing padake dolanan jaman biyen ya. Wedi diunduk-unduk terus disikut terus ndodone dhuwure ora. Sandane lare-lare gunung cilik kok. Gunung cilik iki gunung ini. Salah to. Mas aku. Diatur para tamu supaya panjenengan berbagai diri dalam kita timbalan suwan mapan wonten Istana Gerbang. Jadi dalam rangka jadi peringatan lahirnya Bung Karno. Oh ngaten. Mula kalau semono aku bukan karo kanca-kanca panitia lakoni jadi pepajar pringgondani disesuaikan. Karena menjadi Bung Karno itu luar biasa. Bapak pendiri bangsa, iso dadi contoh, iso dadi tepo tulodo, iso dadi pengayom. Oh ya, wis pokoke luar biasa. Nek daun-daun saka Mas Wali wah jan berapi-api. Tiyangane sing muda ning bener-bener wawasane luas. Ya, semangat kanca-kanca sithik nganti kami tenggene kabeh. Ya panjang dia piantun ki nek wasis ngono ya. Blitar kutha cilik sing kawentar khusus gamelannya yung ya. Kita yo iso joget. Iso. Demi Indonesia, demi peringatan lahirnya Bung Karno, kita begini joget bisa. Kudu seneng jogo dulu, dudono kowe. Cinta nusa dan bangsa. Kowe iki jan. Iki nuyong iki Mas Guntur. Dalu. Juga Bapak Kepala UPD sekota Blitar semuanya patut bantuan rambut.
Karena